Isau. Isau. Apa buat coba munggah tu kene kowe. Munggah mono, ya? Munggah mono wae. Era. Yo, munggah iki. Era mulai apik ya, Mas? Aman ya? Yo ora, mun luwe ra iso. Ra iso. Oh, metu kene. Oh. Lurus meneh-meneh. Meneh wae. Mau kene langsung tekuk kene, Mas. Ya. Main lagi meni ra iso aku di ape dijak ra iso lagi ana tugas. Wah angel kok dijak. Angel. Sekitar nek wis lolos sekitar lolos 50 meter 30 meter saman. Apa nih Mas? Mas? Kopel. Oh, persiapan. Kendut tapi anu nih. Iya. Oh, kayak kering nih ya. Jeporo aku. Ora ana wingi. Sing batak ora ana. Oh iya, bukan ngonoan.
Hup. Mantap, Jos. Tiru, Mas. Aduh. Mundur. Maju ra iso, natap. Jaluk bantuan tarik buri.